anggap ibu apa-apa. Lah kok mau ngono piye? Aku nyanyi cangkemku saut, iki mau tak saut apa tak keleki. Yo kok saut, aku kok ngene ae. Aku nek nyanyi cangkemku obahno. Wong sampean dhuwur. Oh iya iya. Yo. Ngene ngawurmu. Wis ngene. 1 2 3 go. Hijau, hijau, hijau mania. Itu nyanyi. Ini latihan stroke. Latihan stroke piye? Cangkemmu kaya wong stroke. Lah jane kok munggah medhono. Nah, cara berjamaah ke berjalan mujeng. Aku nek nyanyi iku wedeni. Iya. 1 2 3 go. Hijau, hijau. Aku kok malah kaya gendruwo. Berarti yang manggil karo kowe kok. Ya ngono. Ya ini bareng kali ngomong gendruwo terus suasananya kok gendruwo. Nek ditep-tep bilang tok. Iya piye? Heeh. Ya kicau mania ya. Kowe nek aku nyanyi